Ketura. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundhunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada. Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Siramu nutupi kok. Gandak blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Mila mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelabatanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila terus sanget panyuwunipun Raka ing Ndarawati. Panyuwunipun kadang kula ing Ndaraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan Jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndarawati namung semantena. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yai Prabu, tumunten ngadangu kadang paduka ingkang sekawan. Werkudara, nggih. Dimas mesti ora usah dadak nganggo angambali pengendikaning Koko Prabu Ndarawati. Siadi wis midhanget dhewe. Maragake matur monggo penemune Yayi Sena kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Praja Ndarawati, aku ora bakal wegah. Maragake dawana, aku mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal selak waton dadi sarana waluyaning Praja Ndarawati. Koko Prabu, bebasanipun ingkang rayi kadhawan manjing tumangan, kula mboten badhe selak waton dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndarawati saged amadhangaken negaring Dwaraka. Koko Prabu, Yayi nakula kepiye? Nggih Koko Prabu, nadan paribasan kula kadhawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih, kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta. Yayi Sedewa, kepiye monggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parengaken radi majengaken kula ngabyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ndak keparengake Dimas kadangku pragil. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngraken awang sesangka. Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Purtakura reka giri-giri Ronanggana magawe gelari rawang-wang Yayi Ragil Siadi Darbi atur apa mara matur marang pun Kakang. Nun inggih nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngelok duni demawang nawang tuwang. Menawi wonten lepatipun ingkang rayang dipun ngunjuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami. Iya Dimas ora dadi ngopo. Nuwun pangapunten Koko Prabu. Menawi sangganing para kadang, menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah. Tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan pustaka Jamus Lima Sada badhe kabaya wonten negari Ndarawati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi ragil nggadahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun pangapunten. Ngengingi babagan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika boten.
Namung pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negaring Amarta, Koko Prabu. Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecelan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau kon cacahing negaring Amarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndarawati. Menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhahing para kawula Sedewa, kula wonten paring dawuh. Yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mangkono. Nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati paribasan sesembaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndarawati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun pamunten. Ingkang nggadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Koko Prabu Ndarawati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndarawati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi wonten negaring Amarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndarawati menika boten kenging cawe-cawe. Gusti Sedewa wonten dawuh. Aja ngawur gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung, aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun pamunten Koko Prabu. Atur kula menika adhedhasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncak. Menika ingkang kapitunan para kawula negaring Amarta. Ning apa kira-kira kowe mentala? Nyumurupi marang kanane negara Ndarawati. Mongko kanan negara Ndarawati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projek Ndarawati iki mung nganggo pustaka Jamus Lima Sada. Apa kowe awel grundel maringake ngampil pustaka Jamus Lima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalindra wonten negari Ndarawati menika Koko Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Lima Sada menika ingkang kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Koko Prabu. Nalindra menika benten kaliyan para kawula. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wela dalah. Wah, malah nyerwetek guremamu. Wangune pancen kowe sengaja nggondhali pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negaring Amarta. Wah, Sedewa, wonten dawuh. Aku percaya piranganing Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kocak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancahi rembugi Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora watun dilangkap-dilangkap drwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten. Namung estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kaliyan tiyang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebeting penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin boten tawa. Pandhawa menika boten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kaliyan para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika
Kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. Sewa, wonten dawuh. Lah kok malah saya dadi nranyak sak dhuwuring tenggal ucapmu. Nadyan pancen benere kaya mengkono, nanging mestine Puntadewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecihaning liyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun kula gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa, wonten dawuh ora sakakean guna tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal irang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Klima Sadatiga asta dening Kresna kakangku? Nyuwun pangapunten. Ayu wangsulan. Nggih, nyuwun pangapunten. Menawi pustaka Jamus Klima Sadatiga dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Kowe ora mathuk? Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten maripaksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo Kadang Wreda kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng Kadang Wreda. Ora butuh kowe elingake. Minggat ora? Ora minggat aja kang sak candhal uncalke njaba. Nggih, nyuwun pamit Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Werkudara malah gawe kaget sak pengering Kakang Prabu iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong. Ana wigati apa? Ora kake timbal ana. Wigatine apa? Panakawan padha sowan. Yen pancen sowane becik barep kakangku kudu nglungguhi bawa leksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong ming bakal gawe geger dielingake yen to iki ning kedaton. Iya Dimas, prayoga nunggonmu lungguh. Yo wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing Lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat kanggen kula mun jantung ngesok paduka sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung Panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging munggah-unggah kula nyuwun pangapunten. Ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh, sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma tansah pinayanganing kawidadan niring sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok kumepe klambi. Riwiteno panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh, sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iku bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah,
tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe Panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan. Ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nggo klambi. Heeh, maksude Nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki po. Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, Hei, iki Nalendra. wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak Sinuwun. Piye, Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Oh. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Padharjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem Rarjo sapraptamu. pengantenipun Dara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Padharjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong. Nun Raharjo sapraptamu. wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok ngenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur Maduka Sang Nata iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun sampun wonten setunggal condro niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Oh, sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho, Mergane pekarane bapak gede. Kan ra urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne lak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur. Bapak niku sakit. Oh, kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis.
Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedhe kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mung nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo Kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok Kasidi kowe. Senen ilikmu kowe kok. Profesor di kaset iki. Heeh, PCD. Heeh. Apik terus. Wah, kanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Wes. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk dinten niki sabibaring masiwakan ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka nekula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun Bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu, selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahudendha diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang ruga nggih lha niku bendina ya nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nguyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula rak ora tau gelem wingi dek pas kira ana aku lho Tru ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe kowe anak sing kebangetan kok Gong lho sinuwun terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel Petro dalem aja ngluputke aku ya Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus Kelima Sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula ki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyarekke jam pira? Ora paham saiki tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Hah? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Ha endi?
Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ah iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kon ngluputke sapa? Petra, Nggih. sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petra, Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petra. ngoten to? Iya Petra. Ngapain, Tru? Menengo. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Tru piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe Ora manut karo aku. apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nek kula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki merga sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejek-kejek. Merga Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon, aku tak melu nesu. Ngene lah omongi. Heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Lima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe le nesu? Lah ya iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Merga Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane Wani karo Ndara Werkudara. terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, Heeh. iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak mbutuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara, Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. oke. Rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye?
monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada. Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Siramu nutupi kok. Ah, ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyayi? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naunake. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung sinuwun Ndrawati durung adoh, terus doya ya, Tru yo. Yo, bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane baune iblis anak ratu diancam karo batur harga ngopo parah kowe Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi.
nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga. Ayo karang men. Ketok gayenge. Oh, gunung atos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndarawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titianing Sinuwun Ndarawati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki. Oh. Ayo kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Ha ta, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu kok terus. Udu. Wong gawa bata. Ha mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ada terus wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Amarta. Ha iya. Apike piye, Gong? Sik terus. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Ya.